Dong wong ayu. Le, cekel kendange. Ora nyekel HP wae le. Nah, cekel. Wis ah, pinter-pinter. Ya, pinter kowe. Anake sapa to? Pepujane ati. Kaya ngene wong nandang asmara nah nek ngrungokke ngene iki weh jan karo karo ngopo Mas karo maem sambele sambel sambel bawang bawang karo gek lalapane iki peti lan ah, apa peti lente. Peti heeh ya, terus karo iwak asin ngono kuwi nganu te ngono oh ala bocah iki mesti kok senengane sing bangsane nggon mrono-mrono kuwi ora lho krungu ku Mas apa temong aku dewe lagi bahagia banget ya. Oh, bahagia mas. Banget. Kenapa, Mas? Dasare bar ganti oli. Oh, ganti oli. Wingi kebanjiran kan motornya kerendam. Heeh, ning ngendi kebanjirane? Terus diganti oli kabeh. Ning ngendi kebanjirane? Ning kono kuwi seberang kono seberang dalan. Saiki wis gak banjir. Jare saiki gak banjir. Ya mulane kuwi mau gak banjir dadi. Ora ngapusi cacile. Ganti oli. Eh, rasa rasa ngapusi cacile aku ngerti kuwi oli apa. Lah oli apa? Oli mesran. Apa kuwi? Mesran. Lah gue ngerti oli ora. Ayo Eli iki merek enek Mesran. Emek enek ya malu. Ayo ngono kuwi. Ya kok kon ngapalke apa aku iki wong bengkel apa piye. Ayo Mas, Mas Oli. Oli Domil. Oli Domil. Oli Domil. Eh jan pinter kan Oli Domil. Oli eh udah ngerti kan Oli Domil. Urung. Ngerti ya sel Mas. Engko nganti lali lho aku nek golek wae. Happy birthday to dewa Jawa Tagong Welas Sono Mringwa mami iki le latihan iki nganti rong wulan nek rong wulan karo sapa nek latihan nek latihan karo kowe kae lho kapan iki kita alah, kan baru kenal hari ini pas arep turu kita kan baru kenal hari ini jangan mengada-ngada alah malah mbok apalke ning kamar mandi kae karo pipis ya itu apa yang diapalin lha iki mau bawa kuwi enggak pernah mungkin itu yang lain bukan aku kali. Oke. Apaan sih? Wes lah, terus ki. Umpama nira nakoda tanpa prau sasadaran denapa petri. Niko Mbah Bejo. Mbah Bejo Putri. Mbah Bejo Putri. Lagune Bojo Logro. Lagunja. Lagunja. Nek bojo loro. Enggak iki lho lagunja. Oh, oh lagunya. Ing ije. Lagunya. Deloken. Iki lagunja. Iki ije. Lho, takon. Ya wae dadi protes to. Ya ya wis wong piye sepuh ki wis nyuwun wis mbok ya ngono wae karepe karepe wis mudeng ya wis aja dikomplain. Tapi kuwi ije. Iya mudeng aku mudeng. Iki ije ya. Kuije lo, iki kuije. Iya. Bocah iki nek ih. Kuije lo, Mas. Engko jan marai gemes wae. Oke, Mas, terus ke Mas. Sak sore lo. Nyidam sari as. Ma selencana. Heeh. Ora.
Terus ke? Ki mau je lo. Iya iya je. Menika Mbah Bejo. Mbah Bejo je. Putri. Lah menika Lagunja. Lagunja. Lagunya Bejo loro. Heeh, pokoke je ya, Mas. Iya iya je. Awas kuwi ngene njaluk karo nyaluk iki beda ya. Beda. Beda. Ayo. Jocidro. Heeh, Mas. Iki Bu siapa, Mas? Niki Bu Bronis. Bu Bronis. Serius, Mas? Asli. Ini adalah Bos Bronis. Bos Bronis. Ini Bapak Sutar. Bapak yang tadi ya, Mas? Iya, ini Bapak Sutar, tentunya ibunya kan Ibu Sutar. Iya. Tapi karena beda. Beda apa, Mas? Karena kalau ini kan punya perusahaan angkot. Berarti Bu angkot ngono nyeluke ya, maksudmu? Ya, beda, ini perusahaan angkot, kalau ini perusahaan roti. Terus manggilnya? Ya ini Bu Pak Sutar, kalau ini Bu Bronis. Bu Bronis. Lah salah dong, Mas. Lah kok iki kok seneng kok nyalahke iki lho. Kowe iki takon apa arepe ngopo? Berarti ini Pak Angkot. Suwe-suwe malah njaluk dibanting iki suwe-suwe. Pak Angkot dan Bu Bronis. Oh, ya iya ya ngono Pak Sutar. Lah Pak Angkot itu Pak Sutar. Ya ampun, aku nak tak jenengke iki Bu Yuni wis ayo. Nah, Bu Yuni. Bu Yuni, niki Pak Bos Yuni. Ki Pak Sutar. Pak Yuni. Wis terus ke. Wis gedang ayo jek suwen. Je lo, Mas. Iya, je. Nek nah, mau ki njaluk apa mau? Lagunja. Oh, Lagunja. Ijek kelingan bae Lagunja. Heeh. Aku di sini aja ya, Mas. Mm-hmm. Kamu ganteng banget ya, namanya siapa? Wis, Bim. Ayo. Ayo kowe. Jangan ngono ta, ajak karo wong tuwa ora leh ngono ki lho. Nalikane roe Darto ngersakan Bye.
iki bokonge nanti? Disewake, Mas. Disewake? Lagi wetenge nanti? Oh, iki aku kan ini. Hah? Dikontrake? Dikontrake. Oh, bokonge dikontrake. Soalnya iki hampir bulan puasa, Mas. Oh, gitu. Jadi nanti kan kita enggak nyari duit. Ya. You know lah. Oke, you know lah lagu aja. Ya, no. You know kan? No. Oke. Sebanun nika Mbak Pebi Cenil.
Jo dumateng sagunge para lenggah kakung Sumana Putri. Sinambi akrab dhaharan kang sampun cumawis monggo. Sinambi laras TKP dhewe kita kapan sepuyung wonten Donita Jaya Sound System. Yen luntur wenteran luntur tresnane tekane atine kaya mongsa sire dhewe
ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu, kamu bisa datang.
wong wadon yen nyot aja sing alon tak pikir kowe aja kuwate nyatane bukine pirang sasin ora ngurusi aku tunggu main ceki ora mikir bagian gore cukup ekonomi pikiran gampang emosi yo sing alon tak pikir kowe aja kuwate nyatane buktine limang sasi ora ngurusi aku tunggu main judi ora mikir bagian mune cukup ekonomi pikiran gampang emosi emosi Ayo Mas Panjang.
kong lamis bece aluwong prasojo nimas ora agawe tuwo wis meniki tak tarik iki angsa ngemi janji mengawi rotan antuk jambi kok aja amung lamis kang kuwit datine banjur titis ake tulodo kang demen citra bojone ora arep tak tokrono wis menang kene wae. Dadi penyanyi-penyanyi nambah siji. Penyanyi nambah siji, ya. Tak kontrake. Bajang wis menang kono, eh? Thank you.
suke katonya nih nanging tambah dadi bingung sejauh penyelop ini kepasangan naweng luntur ke tresna aku kecute mundu senajan agak belinu tak rasa sepateng matu yode woing maoni tak rasa gendis sing jami bunga susah tak lakoni. Sugeng rawuh menika bocah tua nakal. Jan. Ketok ejek enom banget ya nek ngono kae. Bocah tua nakal nika, sing kang anggem kopiah niku. Nggih. Jane menapa sing dipadosi. Kejawi nolok kang suci. Dede pondo dede rupo yatine hamuk hati kang sejati Sugeng rawuh konco dumateng sakoning para lenggah kagung sumana putri saking para tamu kang satuhi kinurmatan. Sugeng anggrah bendahara kang sampun cumawis sumangga katuran leres campur sari dekate dhewe nika dipun kula wonten Donita Jaya cerah foto jane kurang manis pasuryane Pak Haji Daliman monggo Pak Haji Daliman dadi bingung des luasa solae elae saya nambahi tresnaku jane kurang suke katonyane nanging saya dadi bingung kewukannya pinilih bebasan orang luntur ke tresnaku kecutin mundur senajan pengimu tak rasa sepateng madu ya dek woing maoni tak rasa gendising jawi bunga susah tak lakoni yeah. Iki nyedak ya sing rondo, maksud nyedak bocah tua nakal. Ayo penak sing rondo, kita rondo ini rondo garing. Maksudnya awake garing ning donyane akeh. Nah, ya tau wong bos kompleksi. Jane menapa sing dipadosi. Kejawi no lokang suci. Dede pondote dirupo yaktine
among ati kang sejati. Ngersake gending napa Bu? Mungkin apa sak niki? Nek mungkin ndak ketungkol liyane. Spesial lho niki. Bateng, monggo. Saben bengi, saben bengi nyawang, nyawang apa iki? Konang. Timimbang turu sore-sore Saiki ki ra enek konang, Mas. Ora enek konang, enek apa? Saben bengi coba ndang, golek konang siji tak kae 500.000. Iya, metu saka nggon lawang, biak dibuka kontang. Iya ta? Malah jelas. Ha iya kontang. Lah iya jenenge kuwi. Kon piye ya, Jo? Mosok arepe muni kaleng susu. Lah kok empuk? Yen memajang among karo janur kuning. Kurang jamu ketoke. Kurang jamu wis ora tau jamu. Lah iya. Oh, kirimane telat. Engko dijamune ning Intirup. Ning Intirup. Enak jamu ngono. Oh, ngene Pak Anu ya, Pak Haji Narto kuwi ya. Oh, berarti sok rono. Sing mbok peseni mesti apa? Sing kae. Apa? Apa kae? Sari rapet. Oh, sari rapet ya. Sari rapet. Lah mendingan gawe nang gone Mas Gino wis kena nek rapet. Apa iya? Lah diobras. Ya diobras. Iya, sesuk aku ora anu. Iya. Sesuk rono. Cek dilem barang. Tembang wae weton gunung ae e a ae e a raja lemes lah. Emang durung anu, urung entuk kopi opo piye to Le? Kok ketoke kok lemes men. Ora enek asuane to. Oh, enek asuane kok ya. Kok asuah? Lah opo? Apa aku apa-apa? Aku ah. Aku iki. Lah nek sing ning kono ora aku ah. Asuane kae iki. Esek Mas Gino iki piyaine sing endi to? Mas Gino kae lho piyaine kae. Kae sing madhep rono sampinge Pak Pak Jiwal. Oh, kono. Nang petengan. Oh, Pak Jiwal wis kon kondur. Oh. Sampinge Pak Tua Nakal. Hah? Nah, sampinge Pak Tua Nakal. Pak Tua Nakal. Nah, Pak Tua Nakal. Sik. Terus Mas Gino, terus Mas Dal Yono. Pak Tua Nakal. Nah. Mas Gino. Nah, iki lho, iki lho. Oh. Iki lho Mas Gino. Lah sing Pak Tua Nakal iki. Pak Tua Nakal iki, Pak Haji iki, Pak Tua Nakal. Lah kok kopi kok e Pak. Lah jenenge mulane kuwi, kuwi kopi andure tok ning ngisore clelek yoan padha wae iki. Padha karo aku kuwi ya, padha wae. Monggo, monggo, monggo. Nah, niki Pak Daryono niki. Oh, Pak Daryono. Nggih. Pacitan. Ayo le. Nek wong e to. Lah kok layak suarane kok. Entar lungguh iki. Lah kok muni elek bocahe. Lah tak kira ki kosong tak lungguh malah muni. Aja boleh sakmono. Lah kok nek aku lungguh mrene malah senene sing duwe. Oh niki. Oh lah iya pantesan. Lah bibite sakmono. Bibite iki. Iya. Bibite iki karo iki. Sing nandur kae. Wah ngono. Tukul bibit. Tukul bibit. Ya ngono kowe mau.
Nah niki mungkin nek sunat kita anggap campur sari ya pak ya? Oh, pasti niku, pasti niku. Cuman dalemnya ngenti kok ya ada men kok mesti. Ngenti? Ayo dalemnya ada. Dalemnya pundi pak? Ipo Cikarang. Alah Cikarang, ora apa-apa. Ora apa-apa. Ukur Cikarang, oh awake dhewe Cikampek. Biasane kene kono mbrangkak karo melet iso ngono. Ayo nang Tegal we tau kok ya. Lah ya. Ayo Tegal, mesti Tegal e kono lho, Tegal. Tegal kan ngono kuwi. Ayo. Panas. Lah mbok mriki mawon. Aku kok nek meteng mbuh ya. Eh? Aku arep nang petengan sik. Ora apa-apa. Kowe meteng po iki iso meteng. Lah aku kanginane meteng kok. Walah lah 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 lah. Layak gembridil. Berarti Pebi ki mau arepe padha karo iki. Mosok sewengi njaluk anak sewu Roro Jonggrang. Lah aku ya mah luwe becik mati aku lah daripada sewengi yo anak sewu. Siji urung karuan iso dadi sewengi lah kok sewengi sewu. Ayo. Ayo. Panas udan, udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Kentile geyong. Aja kentile kentil. Nek kentile geyong nang kene iki. Padahal yang kena ada. Ayo. Nadian wadon sarton. Janji ning saiki opo lali ning gunung tak jagongi sego sing asmane Bapak Dalyono ini sing pundi? Nah, Bapak Dalyono niku sing Kang Niki. Lah niku Kang Garwo niku Ibu Dalyono ingkang menika. Oh, menika. Oh, engko delok neh ya mantu. Jantenan wis piye. Ora suwe neh mantu pokoke wong anake putri-putri jan ayu-ayu banget kae. Untung iku aku wis tuwek, aku nek rung tuwekne jane ya naksir. Ya gelem to? Hmm. Wis ayo rene yo. Kok ndak malah aku malah naksir kok karo buke engko malah. Sokor piso nyawa gunung desa
gunung desa di raja dene ora ilang gane podo sampun kater menika wau setunggalipun gending kintunan saking Bopo Dalyono. Anggota DPR Dewan Perwakilan Dapur. Dan juru masak iki koki lho. Oh,
sampun matur nuwun menika Pak Budhe Darto.